Al-Fatihah. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul lani kurya Bismillahirrahmanirrahim. Qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum qalu inna bima ursiltum bi kafirun fantaqamna minhum fanzur kaifa kana aqibatul mukadzibin wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'um mimma ta'budun. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid darin amin ya rabbal alamin. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi lahum maring kafirin atattabi'una apa toh padha manut sira kabeh zalika ing mengkono abaukum walau ji'tukum senajan wis tumeka ingsun kum ing sira kabeh bi'ahda kelawan barang kang luweh mitudui mimma saking barang wajatum kang nemu sira kabeh alai ngatasema abaakum ing pira-pira bapak sira kabeh. Qalu padha ngucap sapa kafirun inna setune ingsun bima kelawan barang ursiltum kang den utus sira bi kelawan ma anta tegese sira waman lan wong utawa para rasul qoblaka kang tetep ing dalem sadurunge sira iku kafiruna padha kafir kabeh ingsun. Anak-anak sekalian niki nerusaken sing kala wingi. Pada awalnya argumentasi wong-wong sing boten iman sing cukup bulet nih, sing jarine nglakoni keliru tapi kekeliruan itu dia bungkus seperti benar, bahkan itu seakan-akan adalah hal yang telah datang dari para pendahulu mereka. Niki dielingaken kalau sampun disampaikan. Apakah itu berdasarkan kitab Allah? Apakah itu berdasarkan
ajaran nabi-nabi sebelum Rasulullah, ternyata mereka tidak bisa menjelaskan itu dan hanya berkata inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Cara bahasa gampang ini Bu, waduh, itu saya tidak tahu. Kita hanya mengikuti para pendahulu-pendahulu kita. Kebenaran dari apa yang mereka lakukan itu tidak punya dasar. Dari diilingaken wonten Al-Qur'an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikengken matur pada mereka, kalau sekarang petunjuk itu sudah datang, yaitu diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai kasih sayang Allah, rahmati Allah sing paling gede, nggih punika tumurune Kanjeng Nabi untuk memberikan hidayah, penjelasan, penerangan kepada umat ini pada jalan yang benar, pada siratal mustaqim, nggih punika ad-dinul Islam. Lek wis teko Kanjeng Nabi kepada mereka, kemudian membawa hidayah, mereka ditanya, walau ji'tukum bi'adha mimma wajadtum alaihi aba'akum. Gampangane, apakah kalian masih mencari hidayah dari pendahulu kalian yang tidak ada dasarnya dan tidak benar adanya, sementara hidayah Allah telah datang dengan kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Indonesia memang dasarnya karena tidak mendapat petunjuk, karena dasarnya dia memang tidak iman, maka yang diucapkan mereka adalah qalu inna bima ursiltum bi kafirun. Cara gampangane bahasa mriki ne, Muhammad, lek ambek awakmu aku gak percaya. Fendu. Dadi dikandani, dikei petunjuk, dikei penerangan sing jelas, sing hadir Rasulullah di tengah mereka, malah mereka mengatakan, kalau dengan kamu Muhammad, qalu inna bima ursiltum bihi kafir. Mereka mengkufuri Nabi kita Muhammad dan mereka mengkufuri ajaran-ajaran Nabi sebelumnya, yaitu ajaran tauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Anak-anakku sekalian, napa malih niki di bulan Maulid, lek eling koyok ngeten niku betapa sampean kali kula kudu nambahi syukur dumateng Allah. Mereka yang hidup sejaman Rasulullah, mereka yang tahu langsung mukjizat Al-Quran keluar dari lisan Rasulullah, ternyata mereka belum tentu iman. Jadi iman itu merupakan fadilah sing gede dugi Allah, anugerah sing ageng, karena kuncinya dengan iman itu kita akan selamat fid dunya wal akhirah. Lu wong sing kepethuk Kanjeng Nabi niku guru mesti iman. Iki contoh akan mriki niki. Ketika dikandani karo Rasulullah, kono kok sik koyo ngono keyakinanmu, cara bertauhidmu iku keliru. Bali ana sing bener, melok hidayah sing digawa Nabi lan Rasul-Rasul sebelumnya. Bertauhidlah kepada Allah, jangan mensekutukan Allah. Ini gledek jawabnya. Qalu inna bima ursiltum bi kafir. Cara gampangane, kula lek kali jenengan niku mboten percaya. Jadi lek atine gak dibuka kali Allah, senajan kepethuk. Padahal koyo awake dhewe gak kepethuk, mendane awake dhewe rindunya kepengin kepethuk. Lho sing kepethuk niku malah mboten iman. Jadi sampean kudu syukur kali kula kali panjenengan iki. Senajan mboten tahu kepethuk Kanjeng Nabi, tapi kumanan fadilah rahmati Allah, kumanan fadilah keagungane Rasulullah, kita dadi wong-wong sing iman dumateng Allah, iman dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa ta'ala, Allah ta'ala takhwifan krana medhekake lahum maring kafirun.
fantaqamna minhum fanzur kaifa kana akibatul mukadzibin. Fantaqamna moko ngrusak ingsun minhum saking kafirun utawa lek sing dijokno sing wingi mukadzibun. Fantaqamna moko nuli ngrusak ingsun minhum saking mukadzibin ai minal mukadzibina tegese saking pira-pira wong kang padha nggoroake lirrusuli maring pira-pira rasul qablaka kang tetep sadurunge sira Muhammad. Fadhur moko angen-angen sira kaifa hale kaya apa kana ana apa akibatul mukadzibina akibate pira-pira wong kang padha nggoroake kabeh. Maka dakja wong-wong kudu eling. Dielingaken kali Al-Qur'an lho. Le model kaya ngono iku ya wis akeh. Artinya al-mukadzib wong-wong sing ngoroi rasul, wong sing akhire padha gak iman nang rasul, mek pandai bersilat lidah untuk menghindari dia iman kepada Allah Ta'ala, mek pinter-pinteran omong tapi dia sebenarnya tidak mau beriman kepada Allah dan para rasulnya. Niku pun akeh. Mulai boten mawon di zaman Kanjeng Nabi, tapi di zaman Rasul dan nabi-nabi sebelumnya niku pun ngoten niku ceritane. Umat Nabi Musa, umat Nabi Lut, umat Nabi Nuh. Ya cara-carane wangkot-wangkot, atine atos tapi mokong-mokong, bantah dan sebagainya. Bahkan lek awake dhewe eling niku ketika Nabi Nuh ngejak anakku munggah nang perahu niki. Niku ngoten ngomongnya, beranalisa. Oh, mboten. Kula mboten purun. Kula mungkin selamat munggah nang dhuwur gunung mbek wong akeh. Anake dhewe mboten saged iman. Lho niki lho Cak. Maksud kula kekuatan hidayah itu di situ. Kula kali panjenengan ditakdir oleh iman, ditakdir angsal hidayah kaya ngeten iki kudu oleh nemen matur nuwun nang Allah Subhanahu wa taala. Faham? Muhammad Kanjeng Nabi dikeken matur lek ngono carane wong-wong iku dikawon ngelingno. Wong-wong sing gorohno ajarane Allah yang tidak mau bertauhid, iman kepada Allah, mendustakan para rasul Allah, mereka akan berhadapan dengan siksa Allah. Mereka akan dihancurkan oleh Allah. Betapa mereka tidak mengambil hikmah dari sejarah, bagaimana umat-umat sebelumnya yang sudah dihancurkan oleh Allah. Bahkan kalau wanginya tentang tafsir itu jelaskan mereka lebih kuat secara materi, secara fisik. Kalau Fir'aun mereka lebih kuat, itu aja hancur dengan kekuasaan Allah. Nupamane umat-umat akhir zaman sing koyo kula kali sampeyan iki lek sampe mboten iman nang Allah, apane sing diandalno? Raja yo duduk, kuat yo gak kuat, gitu. Kok malah mboten iman iku nemen oleh sakene lek mboten angsal perlindungan saking Allah Subhanahu wa taala. Wa idz qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'um mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin wa ja'ala kalimatan baqiyatan fi 'aqibi la'allahum yarji'un bal
matta'tu haula'i la'allahum yarji'un bal matta'tu haula'i wa aba'ahum hatta ja'ahumul haqq wa rasulun mubin. Wadkur lan nutura sira Muhammad idh qala ing dalem waktune dawuh sapa Ibrahim Nabi Ibrahim li abihi maring bapake Nabi Ibrahim wa qaumihi lan qaumi Nabi Ibrahim innani satemene ingsun iku baraun lebaran ingsun ai bariun tegese lebaran mimma saking barang ta'buduna kang padha nyembah sira kabeh ing ma. Ketika diketahui bapaknya dan kaumnya memuja dan menyembah berhala, Nabiullah Ibrahim menyatakan beliau tidak mengikuti yang demikian itu. Faham? Nah, ini kan jadi contohnya. Wingi niku wong-wong niku keliru. Niku sing digawe hujah, digawe alasan karena mereka mengikuti bapaknya, karena mengikuti generasi pendahulunya. Akhirnya didhawuhi karo Kanjeng Nabi, lho lek saiki harus dikandani sing bener, mosok kon ate melok bapakmu utawa pendahulumu sing keliru. Mestine awakmu kudu melok sing bener. Duduk polahe iku wong tuwa, duduk polahe iku napa pendahulu kita, tapi kemudian karena itu salah kita warisi kesalahannya. Bukan seperti itu. Yang baik kita warisi, kita teruskan. Sing salah dipendem jeruk, sing salah boten kita lanjutkan agar tidak terus berlalu dan menjadi bagian kesalahan itu. Kasihan menjadi bagian mereka yang memberikan contoh kesalahan-kesalahan yang diteruskan oleh anak dan cucu-cucunya. Mila sakwise diemutaken mekaten kali Rasulullah, mestinya kamu tidak meneruskan yang keliru itu, tapi kamu mengikuti hidayah yang benar yang datang kepada kalian. Tapi mereka menjawab, justru tidak percaya kepada keberadaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka diingatkan oleh Allah, kaum-kaum sing kaya modeling ngono iku biyen ya ana, dan semuanya pada akhirnya dihancurkan oleh Allah. Artinya seuntung mereka diingatkan itu agar mereka kembali sebelum pada saatnya nanti datang masa mereka sudah tidak bisa lagi bertaubat, mereka sudah tidak lagi bisa merubah karena waktu yang diberikan oleh Allah pada mereka sudah habis. Siono kesempatan umur, siono waktu dan berubah. Tapi kalau kemudian dia tidak mau berubah, maka yang terjadi adalah mereka menyusul pada generasi yang terdahulu yang telah dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam kesengsaraan. Nauzubillahi min. Mila anak-anakku sekalian, niki dadi pepeling pelajaran kanggo kula kalih panjenengan. Ayo awake dhewe sing wis dikirim karo wong-wong tuwane awake dhewe ngaji mondok golek ilmu niki ditenani. Ilmu iki dipelajari, digoleki sing temenan, dipahami. Agar kalian nanti menjadi lampu-lampu cahaya-cahaya keluarga kalian. Nang menisor awakmu iso madangi anak-anakmu malah dadi wong sing bener. Yang ke atas ketika orang tua masih ada, kita bisa doakan mereka. Barangkali ada yang salah dari yang mereka lakukan, dengan melihat anaknya benar, mereka akan ikut kebenaran yang datang memberikan hidayah kepada mereka. Niku sinar ilmu niku sampai kaya ngoten iku. Lah,
Itulah harapannya kula kali panjenengan iki oleh ngaji, oleh ridhone Allah. Muga-muga terus diberikan semangat sing padarnya akhirnya ilmu itu akan bermanfaat dan barokah kepada kita semuanya. Amin. Allahumma amin. Nabiullah Ibrahim nalikane ningali hal sing boten bener, kebatilan orang-orang melakukan kemusyrikan, maka beliau menyatakan dengan tegas, walaupun itu sudah menjadi tradisi kaumnya menyembah berhala, walaupun bahkan nun sewu abahnya, bapaknya ikut di dalam kelompok mereka, Nabiullah Ibrahim menyatakan saya terlepas dari semuanya karena beliau menjadi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Nabiullah Ibrahim hanya beriman, hanya menyembah illalladzi kejaba maring dat fatarani kang wis dadekake sapa alladzi ingsun, khalaqani tegese dadekake ing ingsun, fa innahu moko sak temene alladzi iku saya dina bakal maringi pituduh ing ingsun, yursiduni tegese paring pituduh ing ingsun, lidini maring agamane alladzi wa ja'ala lan dadekake Ibrahim ing kalimah ai kalimat tauhid teges ing kalimat tauhid al mafhumati kang den pahami min qauli saking dawuh Ibrahim, inni dhahibun ila rabbi sayahdin, inni sak temene ingsun iku dhahibun wong kang budalan ila rabbi maring pangeran ingsun, sayahdina kang bakal paring hidayah ing ingsun, kalimatan ing kalimat baqiyatan kang tetep fi aqibihi ing dalam anak turune Ibrahim, dzurriyyati tegese anak turune Ibrahim, fala yazalu moko ora gengsir fihim ing dalem dzurriyyati sapa man wong yuwahhidu kang nyuwijake sapa man Allah ing Gusti Allah, la'allahum menawa-menawa man ai ahli Makkah, la'allahum menawa ahli Makkah, saat itu adalah orang kafir itu yang nopo tempat dakwah Rasulullah di mana beliau diturunkan yaitu di Mekah, la'allahum menawa ahli Makkah ai ahli Makkah tegese ahli Makkah iku yarji'una padha bali kabeh sapa ahli Makkah amma saking barang hum kang utawi ahli Mekah iku alai ngatasima ila dini Ibrahim maring agamane Nabi Ibrahim, abihim nyatane bapake ahli Mekah. Luar biasa nggih Quran iku. Nampun jelasaken iku dalam sekali. Artinya begini anak-anak sekalian. Coba sama rungono sama cek nopo tambah paham, seneng sekali dengan bahasa indahnya Al-Quran. Jadi gampangane wong kafir iku dikira hujah utawa nopo analisanya hebat, tetapi dipatahkan dengan begitu saja oleh dawuh-dawuh luar biasa yang ada di dalam ayatul Quran. Coba nih rungono tenan yo. Wong-wong ahli Makkah itu mereka semuanya percaya dengan nopo adanya Ka'bah itu dulu adalah warisan dari nenek moyang mereka yaitu Nabiullah Ibrahim. Dan mereka tahu bahwa Nabiullah Ibrahim itu adalah mengajarkan tauhid kepada Allah. Terbukti dzurriyyahnya, turunannya yaitu Nabiullah Ismail yang sampai kemudian berlanjut dari kalangan ahli Makkah itu adalah nurun kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wis ngono. Kan menjadi aneh. Lek Kanjeng Rasul Muhammad ngelingno cara gampang ngene, Cak, sampeyan niku lha apa sih? Kok nyembah sing aneh-aneh? Biyen iku wis tau koyo ngono iku wis tau. Nyembah nang saliyane Allah, terus nganggep pangeran iku duwe kembaran, duwe anak macem-macem. Iku keliru kabeh. Ayo balik nang dalane Allah, bertauhid kepada Allah. Terus dilebarno maneh. Apa kon duwe dasar ta? Niki umpamane ngomong gampang ngono. Umpamane bahasa napa omongan ya, tapi ini bahasa Al-Qur'an kan indah sekali ya. Mboten sama cek paham niki nyoba digawe ngomong bahasa biasa sing kira-kira awake dhewe cek gampang paham. Nerangaken iki. Kon karepmu ngono iku kon iku duwe dasar ta. Apa ana kitab sing kon gawe cekelan? Kalau iki dingotenaken. Apa nabi apa sing kon gawe pakem kon eloki? Mereka jawab, ndak. Aku ki sekarang ngono-ngono iku. Sing penting aku ki melok leluhurku. Melok bapak-bapakku ben ngono aku ya ngono. Paham? Terus Kanjeng Nabi dielingaken kalian dikain matur. Kanjeng Nabi itu dibentengi wahyu ya. Lho, lek kon dasare melok penderek leluhurmu. Padahal kon iku keliru. Lah saiki aku iki diutus Allah nyampekno hidayah nang awakmu. Lho mosok kon gak gelem melok sing bener, sik tetep melok sing keliru. Ya ngoten sik iso mawon jawab. Iya. Tapi aku gak percaya lah mbek awakmu. Niki tasik dawa ten jero ten apa? Jerone ayat ini. Mereka sih menghindar gak menerima ajaranipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ini luar biasa ya. Sehingga ketika kita umatnya melihat kejadian yang seperti sekarang, wong macam-macam alasannya gak iman utawa wong macam-macam alasan lari dari jalan Allah, kita ndak kaget. Wah, iku wis model ngono iku zaman biyen wis nek gitu tok. Kalau santri kok modal-model ono sing ngene-ngene, ya iku macam-macam wong. Semoga-moga ndang sadar ndang balik niate kuwi tujuane golek wis ngono tok. Ono model-model santri ngene iki. Nggih nun 1000, kula tau mondok dadi seru ae model macam-macam. Ono sing gelem sinau, ono sing gak gelem sinau dan sebagainya dan sebagainya. Wis pokoke dielingno dijak ngaji ya apa carane ku balik maneh oleh hidayah. Niati teko ulama tujuan golek ilmu ya tentunya akan bahagia kalau dia hidup bersama ilmu. Mulane wong mondok iku mesti kudu seneng, kudu bahagia. Wis keturutan kepinginane teko omah kepengin golek ilmu kok ndek ngene ilmu sumpek itu kan nggih aneh. Faham? Sampean kepingin nang pasar. Polahe ndek kono sampean ati golek barang. Terus sampean numpak motor tutup pasar, tak takoni atimu seneng apa ora? Ya seneng wong anjene kepingine nang pasar. Apa maneh oleh barang tuku terus mulih, gembira apa bahagia? Bahagia dan gembira. Wong nang pondok budal ado-ado teko omahe tujuane golek ilmu. Ndek kono nemu ilmu, ndek kono urip bersama ilmu. Di situ dibangkitkan ilmu. Cara akal sing sehat berarti santri itu mesti seneng, mesti bahagia karena dia menemukan tujuannya. Faham? Pun samakin balik ten ayat ini. Lu wong iki gregetno banget. Ngomong Kanjeng Nabi, iya Muhammad. Tapi sing jelas aku itu gak percaya nang awak. Pun nggih, paham nggih? Betapa hebatnya Al-Qur'an. Dadi Kanjeng Nabi niku dikeken matur ngeten kali Allah. Muhammad omong ngono. Wong-wong iku gampangane lek eling karo pendahulunya. Pendahulu sing model kaya ngoten niku. Sing bersilat lidah, sing menentang para rasulnya. Itu dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wadkur idza qala Ibrahim. Terus delok wong iku kandhanono. Cara gampangane ngene. Saman eling nang mbah sampean. Mbah sapa? Iki ana tandai peninggalan iki. Apa peninggalane? Ka'bah. Mbah Ibrahim. Iya. Eling aku. Nalikane Nabi Ibrahim roh bapake gak bener.
kaume gak bener ya kaya kon iki nyembah sing liyane Allah. Napa jawab Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim ngelingno berpegangan pada kalimat Allah, yaitu bertauhid kepada Allah. Ditinggalkan yang salah itu, beliau bertauhid kepada Allah, dan kalimat tauhid itu dibawa untuk anak cucunya. Terus takoni, lah kon niku melok sing ndi? Pendahulu yang mana kamu itu? Mestinya kalau dia ingat pendahulunya bahwa Nabiullah Ibrahim tokoh sentralnya orang Makkah saat itu ya, tentunya dia akan ingat, oh sejujurnya biyen ono pendahuluku sing salah, ono pendahuluku sing nuntun bener. Mestinya sing dipilih pendahulu ya pendahulu, tapi sing ngajak bener. Faham tuh? Kalau kali sampean kita itu punya sejarah untuk bangsa ini. Maka sejarah yang baik itu yang kita teruskan kebaikannya agar terus menjadi baik. Tapi sejarah kelam yang buruk jangan terus diteruskan. Itu kita ambil hikmah. Betapa dulu sejarah yang buruk itu pernah terjadi. Betapa dulu sejarah yang baik itu pernah terjadi. Yang baik kita teruskan, yang buruk itu kita hentikan. Itu namanya wong sing bijak. Faham? Orang yang bijak yang bisa mengambil dari semua peristiwa yang dulu itu kemudian diambil langkah sing apik, sing dijupuk, sing elek niki kemudian ditinggalkan. Paham jane? Dadi lek dielingaken Al-Qur'an gampangane kok wong niku wau oleh hidayah Allah, petunjuk Allah, dielingno Kanjeng Nabi kaya ngono, maka mereka pasti akan kembali kepada jalan sing bener. Pun niki jelas wonten mriki disebutaken la'allahum menawa ahli Makkah iku yarjiuna padha bali kabeh. Barangkali mereka dengan diingatkan seperti itu mereka kembali ingat pada sejarah dulu, kemudian mereka kembali ke ajaran nenek moyangnya yang benar, yaitu ajaran tauhid yang pernah dibawa oleh Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Bal matta'tu haula'i wa aba'ahum hatta ja'ahumul haqq wa rasulun mubin. Walamma ja'ahumul haqq qalu hadha sihrun wa inna bi kafirun. Bal matta'tu balik paring kaanaan ingsun haulai ing pengkono-mengkono musyrikin wa aba'ahum lan pira-pira bapake musyrikin walam uajilhum lan orang gege ingsun ing musyrikin bil uqubati kelawan siksa hatta ja'ahum sehingga wis tumeka ing musyrikin apa al haqqu barang kang bener. Al-Qur'anu tegese Al-Qur'an wa rasulun lan utusan mubinun kang pertelo. Mudhirun tegese kang mertelakake laum maring musyrikin al-ahkama ing pira-pira hukum asy-syar'iyyata kang basa syariat. Sinten rasul mubin iku wa utawi rasul iku Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Walamma ja'ahum lan ing dalam semangsane wis tumeka ing musyrikin apa al haqqu barang kang hak
Al-Qur'anu nyatani Al-Qur'an qalu moko padha ngucap sapa musyrikin hadza utawi ikila Al-Qur'an iku sihrun sihir wa inna lan setune ingsun bi kelawan Al-Qur'an iku kafiruna padha kafir kabeh. Nggih pun niku namine pun entek-entekan, memang orang tidak mendapatkan petunjuk dari Allah. Tadi pada awalnya kita sampaikan di sini, ketika mereka ditunjukkan kebenaran oleh Rasul bahwa jalan itu salah, iki lho sing bener, kon tak kandhani gak kena ta, iki barang sing bener sing dituturno karo Allah tak sampekno nang awakmu. Mereka sudah tidak bisa berhujah lagi, ujung-ujungnya menutup dengan kata, iya Muhammad sing bener iku, tapi aku gak percaya ambil awak. Faham tuh? Ya Allah, sama lek ningali koyo ngeten iki betapa luar biasanya kesabaran di Kanjeng Nabi. Nyampekno nang umat sing mokong-mokong koyo ngoten iki. Mulane kalau kita menghadapi kendala macam-macam dari santri mungkin ada hambatan, ada hal yang kurang nyaman. Wah, niku sih dibandingkan perjuangan sing napa nate dilampahi Rasulullah masih jauh dari itu. Tantangan kita dengan tantangan beliau yang luar biasa kaya ngoten niku awake dhewe sik guru ngono apa-apa. Fahimtum. Pun anak-anakku sekalian, kemudian setelah diingatkan karena mereka hanya berdasarkan argumentasi mengikuti generasi diingatkan oleh Al-Qur'an. Loh, gak eling aku biyen zamane Nabi Ibrahim. Gak eling ketika menetapkan Nabi Ibrahim dengan bertauhid kepada Allah dan dicontohkan kepada anak-anaknya sampai duriannya sampai Ismail, dan sekarang yang hadir adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mestinya mereka gampang le sadar waras kari iman toh. Karena contohnya ada di depan mata. Karena yang dibicarakan ada di depan mata. Karena buktinya ada di depan mata, yaitu kehadiran turunannya Nabi Ismail, turunannya Nabi Ibrahim yang dulu mbahnya generasi awalnya mengajarkan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi fakta berbalik, mereka justru tetap tidak iman. Mila wonten ayat sing nembe kita waca niki. Bal matta'tu haula'i wa aba'uhum hatta ja'amul haqqu wa rasulun. Tapi Allah masih memberikan kesempatan kepada mereka. Tidak disegerakan siksa itu datang untuk mereka. Mereka tetap diberikan kenyamanan hidup di dunia ini. Pendahulu mereka dan mereka yang tidak iman kepada kanjeng Nabi ini, bahkan sampai datangnya kebenaran yang nyata kepada mereka, yaitu datangnya Rasulullah, datangnya ajaran Allah dari beliau, yaitu Al-Qur'an. Tapi pada akhirnya anak-anak sekalian, tetap yang mereka katakan sama dengan yang di atas. Kalau tadi mengingkari Nabiullah Muhammad, sekarang setelah disampaikan ajaran Muhammad, mereka pun mengingkari kehadiran Al-Qur'an. Al-Qur'an yang menjadi petunjuk mereka dalam hidup. Mereka katakan hada sihrun, ini adalah tipu daya. Wa inna bi kafirun, mereka tidak iman dengan Al-Qur'an. Ya wis, gak gelem iman nang kanjeng Nabi, gak gelem iman nang Al-Qur'an, gak iman nang Allah, berarti mereka tetap bertahan kepada kekufuran yang mereka jalani. Na'udzubillahi min. Itu artinya apa anak-anak sekalian? Pulau kali sekali lagi, ajaran ini, Quran ini ngelingaken iki, pulau kali panjenengan kudu kata syukure. Dibimbing kali Allah, kali Al-Quran, ditunjukkan oleh Rasulullah ke jalan yang benar, niki dijogo, disyukuri. Betapa hidayah itu datang seperti ini adalah anugerah kula kali panjenengan. Wong sing petuk Kanjeng Nabi, sing gawa Al-Quran niku mawon guru mesti iman. Lho kok awak niki gak tahu kepethuk Kanjeng Nabi,
dadak malah ditakdirno wong sing iman niki nemen oleh gedene welase Allah Subhanahu wa taala dumateng kula jenengan. Muga-muga manfaat. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.